Sumripit angin ratrimo. Walah, nopo ke sampah masyarakat ke? Awan jempong bengi melayap. Weh, tangi weh. Awan tangi tangi. Weh, ngageti wae iki kok. Ora tahun baruan pole. Penak-penake turu kok. Ya mbok dolan-dolan apa lho, ngono ngilangi stres kuwi. Ya ora kene iki ora wong stres dadi tahun baru nang omah wae Lek. Ora kaya wong-wong kae kan do stres ngobali kan stres meneh. Nyong kan ora stres. Ya tapi arek tekan kapan sira kok ngono terus Lek. Awan turu. Bengi nglayap, ora tau kerja. Anak bojo apakane apa mikir. Halah, Riko melu-melu nopo nggih urip-uripe nyong dhewek kok ngatur ngekeki duit ya ora kok Le. Jangkrik malah unek-unek nyong. Lunga-lunga kono. Baru wong turu wae kok. Walah, ya wis sak karep-karepe.